gedhekke permasalahane, mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrimu dimeson jongko ringkihe Semar. Eh, Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kowe iso glindhingke mestakane Semar. Waton kowe iso glindhingke sirahe Semar kakangmu iki boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe. Kula besmi Bali Resmanipun Lurah Bagong kakang Semar. Niwangsuk mana mangadil luwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Badrana ya lu kurang ajar ta ya ayo bapak yo diceruk ora nganggo pak iki bapak Semar sawetara lenggah ana ing pendopo kabagungan padha raharja sak praptamu Semar ah wedhus karo wong tuwa ora ngajeni babar blas kosek ora perkara ora ngajeni sampean rawuh mrene iki sing dadi tuan rumahku carane kraton aku nalendrane sampean ratu sing rawuh ning negaraku dadi isih dhuwur aku derajate Bapak Semar. Sakarepmu, sakarepmu. Nek ana walate sangganen dhewe. Upama kewalat wis wingi-wingi, Mas. Nyatane tekan semrene aku ora tau kewalat karo kowe, berarti kowe ora malati. Jane diantrano cah siji kacan mbuh kaya. Kowe iki jane ngopo to? Lah kok dadi aku tok wenehi undangan. Dino Rebo bar ngisak aku tok kon tekan neng omahmu ki tulisane tasakuran gendurenan lah besek endi ki wong nek gelem teko ming ana pangan ki ya kaya ngene ki nek teko aja omong-omongan ora tau gelem rembugan sing ape-ape ora tau gelem nek ana tulisane gendunen menyang nomor siji jebul aku diapusi rawe bapak wilujeng mbak sah ngono kuwi tak wangsuli slamet lho atemu di slamet tegese ora ana alangan sewiji apa syukur pengestuku tampan ana ya Semar ya kowe iki ngaturke bekti orang mengestoni sekali-sekali ora masalah. Ngem wonten dawuh. Ngaturke bekti karo maratuwa. Inggih, napa pun rawuh. Lho, lah iki apa? Nang ngarep dhewe iki begogok iki. Mula kacamata ribenmu iki uculana. Wis peteng sing nganggo kacamata riben. Bapak Semar kula ingkang putra mantu ngaturaken bekti kula kunjuk Bapak Semar. Bojomu subur men. Wong tuwa tuwas. Sing dimatke ming bojone. Ijolan iki, Buadut lha. Ayo nem tak tampa. Pengestune bapak tampan ana ya. Kula pun dinggo cimat paripih dayana ning kasantosan Rama dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kowe iki ra nduwe apa-apa apa piye? Bapakne para tuwa teko kok blas ora ana sing metu. Sumure asat. Lak yo. Kowe iki ra lengganan pam. Pam apa? Ora nyambayar dipedhot plempeme. Wis sekecake tanpa dahar, tanpa ngunjuk ana tetembungan warek sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ta, Pak? Ah iya, iya.
Nolo gareng padha rejo sak praptamu. Kamas, kamas telek. Nolo gareng padha rejo sak praptamu. Slamet, Gong, slamet. Niring sambikala tekaku. Heh, pengestuku tak manono ya Nolo gareng. Ya, tak tampa wis ndak gelo atine. Petro, slamet, Petro. Pamujimu slamet, Le. Le sapa? Bagong ngau nek nyeluk ora ya le to. Ma, Bagong ngono. Iki nang kekuasaanku kowe. Iya, iya. Wah, pendapamu apik. Ngece. Mbok kira berake nyumbang gendeng. Pendopo separo gendeng separo seng kok. Kowe iki ngece. Selamat tekamu to. Selamat. Pamujiku ya, Gong. Heeh. Eh, nang apa, Bagong? Kok kowe kok kadingaren lagi pisanan kok jejere wis Bagong. Aja nyalake aku, Pak. Nyalake sing njaluk lakon. Dadi iki disetremengku apa aku kuwi dilupotke, luput sing njaluk lakon. Iki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Hah, ya wis ora apa-apa. Heeh. Ning ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita. Sing bengi iki disuwuni karo panitia. Wis esuk meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana njaluk ganti. Wes kena dilongi bayare. Wis kudu dilakoni apa-apa iki ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Ah iya. Andra ingkang puspita. Eh kosek kosek. Urung-urung kok wis suluk ya piye? Iki wose wigati iki dikandhake sikik terus lagi mengko handrah ingkang. Oh iya rung rung tau melu jejel. Eh iya. Eh Bagong kowe iki jane duwe niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nili ana ning jero omah, wis ana semen telu. Ngiring omah ka wis ngrumbokke krakal aku saka kali. Heh iya. Ah, niatku aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku bangun desa. Bangun desa kuwi tegese bangun ora kok bangun fisik ora. Ning batine masyarakat Karang Kadempel tak batun, tak bangun. Ning batine masyarakat pring apus wis sampe kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh. Ngarep omah kae arep tak cor. Hehehe. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki pring apus iki, Pak. Nek do bebuang ki nang kalen. Monggo ora milih. Dadi siji sing makai aku ki kepengin bangun desa kuwi supaya bersih. Tegese kersikan kuwi ya ngibarate kaya dene iso nuwuhake kesehatan. Ngono ta, Mir? Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi resik, kuwi bakale nuwuhake kesehataning raga lan jiwa. Nah iki arep do takjak ayo to. Pedukan pring apus iki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyop. Merga lapisan ozon. Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki. Iki wis arep entek. Ngono. Mula jagat iki ketok le panas banget iki merga wit-witan wis ora ana. Ha iki merga lapisan ozon iki wis menipis. Ozon iki apa, Gong? Sirup. Kae Orson. Wah, lah iso omong kok radong. Ozon iki apa to? Nem, ozon iki apa? Oseng ninga telawak saking Betawi. Kae jojon. Goblok kabeh. Lapisan sing melapisi ngantariksa. Mantap, Pak. Wis. Mbah perkara bener apa luput? Sing penting aku iso jelaske ya, Pak. Ha iki arep tak bangun. Heeh. Supaya dalan desaku kuwi apik,
becek tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, lek ku mbangun fisik ana ing desa pring apus iki wis kelakon. Apa ta sebabe arep tak gawe gotong royong? Mergo jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa mak karukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa pring apus sing ayam ayem trentem miring sambikala uripe kebak ing kabungan. Ha to, Pak? Eh iya, njreng ingkang go sik. Ora kesusu to. Bola bali kok mengunjrah, njreh, unjrah, njreh. Ya apa ya, Pak? Eh kosikek, kosikek. Ya kabeh mau iso tak tampa. Ning rak ya mawa ragat to. Ha iki ngene. Rawuhe Bapak nolo gareng karo Bapak Petro. Kuwi tak suwun apa duwemu dolen, Pak? Eh, kok didol kuwi nggo ragat apa? Iki lho, mbangun desaku. Eh, kok sik sing dadi pengareping desa pring apus ki sapa? Aku. Ha kok sing didol kok barangku? Ha kok bapakku? Kowe ora seneng nek anakmu ora sukses lu mengadakan pembangunan desa pring apus. Awi jenenge kowe iki mbangun desamu ning ning sarake sedulurmu. Luweh becik sedulurku sing sengsara mbangane kawulaku. Nang ngono ta? Montormu ya matu dirimae didol. Aja kae nggo golek ramban ngalor ngidul e. Nggo makani wedhus e ora. Wedhus idol sisan. Dadak rekoso golek ramban. Terus? Trontongmu didol. Ah, jemah. Mau ae dinggo golek wedhi kok ya. Ngurip sedina-sedina kok. Ha iki aku nyuwun penganu apa ego pertekle Bapak. Piye carane supaya apa sing tak tindakke iki bisa kelakon? Heeh, heeh. Ning aku mau ngebot-boti para kawula. Aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Mau aku. Aku pengarepe darani wong tipis. Ning asline ya tipis tenan. Cek nek kowe duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku. Lah sopi? Sapa? Sapa? Kowe iki rak duwe bendara to. Ndara Pandhawa. Ndara sinuwun Ndarawati. Sinuwun Mandura. Pirang-pirang bendaramu nek kowe matur kanthi apik-apik. Luwe-luwe kowe nganggo Soposral. Apa, Pak? Soposral. Mari ra jegese pro po na. Proposal ya goblok. Proposal. Ah, daturke ndara-ndara. Heh. Mengko mesti entuk dono saka baramu Pandhawa. Aku izin, Pak. Aku terlalu membuat gawe ndara-ndara iki kabotan mergo duwe abdi aku. Aku mau aku. Kelakon lan orane gonku mbangun desa iki ya ming mergo saka aku, ora ya saka aku. Mergo wis tak dadaki, Pak. Terus? Bojoku bak tukunen terus. Nek carane ngenten menika kula mah, kula wegah nek carane ngenten iki. Kula mah nek carane ngenten iki. Lara ati kula. Ora ditanyol-tanyolke ngono iki lho. Nah, sore-sore kok gawe hawa. Tah tenan aku kebacut biya warake mring kawula sak desa pring apus tak kelumpukke nang omahku ngene. Aku nyewa tos sistem. Sound system, ha? Tak warak-warake. Aku memang kepengin gawe kesejahteraan masyarakat saron aku mbangun pring apus. Ning barang aku lombokke dulur-dulurku blas ora ana sing bantu. Bapak ya ora bantu terus piye? Aku kudu golek srana nang ndi wis, Pak? Bayangno. Monggo aku mesti isin.
tak wangeni sok minggu iki wis wiwit gotong royong. Ngecor, ngecor, ngecake semen telu kae. Kasehane semen telu ki ngecor ki arep tekan ngendi? Wong ngecor ki paling ora semene ki ya sedya 150 sak, ngono apa piye 200 sak. Sing go tuku gundulmu ye. Malah nesu to ora diomong kok malah nesu ora. Amen telu ae. Oh, kuwi adol, pit. Ya piye gong piye dalaku nek kon bantu ya ora iso wong nyatane kowe iki ya wong sekeng aku ya wong ra duwe bapak iki ya wong ra duwe apa kowe tegel bapak adol apa supaya penjangkane anake kelakon tegel ora edan aku iki wong tegelan kok santai aku ning ya mesano bapak wah wis pusing aku to apa-apa wis kontal apa minggu ngajeng para sederek kita kerja bakti para sederek-sederek kula dusun pring apa sampun ngantos ngedalakan menapa-menapa nyamian kula piyambak wis tak goreng ke balok itu oh iya balok balok wak kayu rumah kamu karena wis tak gawe ke teh tanpa gula ayo aneh-aneh sing arep digosrono bangun apa coba mongko butuh ke warna-warna pojok kae wis tak kocaki wis tak apa jenenge pondasi sing wis umum iki oh mengkari ngedeke mengkari golek wesi wah aku iki nyolong entuk loro e aku ngarep bangun desane kok nyolong kuwi lho wis apa-apa to sing penting ra dinggo Robin Hood e oh nyolong nek dinggo kesejahteraan masyarakat iya lan terus arep kepiye? Piye, Mir? Ra meneng wae malah ra mencem-mencem kowe. Aku dhewe mbagas kowe iki bingung. Sesuk meneh iki nek ora duwe apa-apa iki aja sok janji. Lah iki lho ning kene iki kowe tak kandhani menengo dhisik. Wong iki diukur karo kekuatane, ngono. Aja mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol gayo wulan kakean gluduk kurang udan. Kowe iki suaramu ngebak-baki desa. Ning ora tau ana nyatane. Nek caramu kaya ngono kuwi, engko nek kawula ora percaya karo kowe, masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye? Mung janji-janji tok ora ana nyatane. Endi sing arep ngecor dalan? Endi sing arep gawe WC umum? Endi sing arep gawe pos ronda tok ucapke kabeh. Ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu. Ora coba. Nek wis kaya ngene iki sing susah sapa? Arep aku ki beda desa karo kowe, aku wis manggon ning Karang Kadempel, ning nek ngerti gegayuhanmu ngono kuwi adekku ki melu susah. Mikir mergo kowe ki anakku nek nganti apa sing dilakoni anakku ora klakon, kowe wirang, apa rumangsamu kowe ora mirang-mirangke Semar, heeh. Bagong kae sapa to? Anake Semar. Memper wong bapakne wae ya kaya ngono. Ora meng mirang-mirangke bapak. Kakangmu loro iki tok wirang-wirangke kabeh. Kae dulure sapa? Dulure Gareng. Kae adine sapa? Adine Petruk. Kowe iki wis tuwa ning uteke kaya bayi. Heeh, ngresuk sok ngombe iki aku sale, Pak. Udus. Aja kaya bayi, aku ora iso disape, Pak. Cerewet. Bathukmu montrok yo. Kok andani kok mesti sembrono ha? Mumpung saiki durung nglakon mumpung saiki durung nglakon kawula pring apus desamu kene kelumpukno kowe ngumumke nyang kawula apa anane dikandhake nek dana prabaya urung mlumpuk mula nggone ngecor dalan diundur maju Pak kula ngecor maksude wektune waktunya dundur piye njaluk waktu telung sasi patang sasi supaya iso lakon ning apa sing tok janjeke aja tok apusi tegese tetep kudu tok lakoni ning njaluk mundur mergo aku percaya penggalihe kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi ning nek kowe ora gelem mundur tok tekati kowe nyengsarake awakmu dhewe urung ora urung mesti mung kowe adol apa-apa pekarangan tinggalane bapak iki mesti tok dol. Kuwi ora apik. Sing ngomong sapa? Mbok karangan aku ra tuku kok.
mengintuk tinggalan kok didol ora masalah. Ais payu we, Pak. Lah ra tenan to. Buadut tenan kok. Iki mengkari tanda tangan. Wingi aku dikon tanda tangan ra iso. Oh. Anjuk, piye lah iso payu kok? Cap jempol. Hmm. Cap jempol iki jempolku pas loro. Terus iki sesuk telung dina kasih wis payu. Ha, mbok kuwi ditukokke. Aja. Tak nggo tuku lemah meneh. Ha, nek ngono kuwi apik. Ngedol warisane bapak ning tukoke lemah sing luwih jembar tok tomboki. Sing ngomong sapa? Luwih ciyut. Panjen setan nang. Kuwi apike dikapake ngono kuwi bodoke nganti mati mbok wis. Wong cah kaya ngono bapak yo betah-betah ngopeni. Mula unduren, diundur. Ha. Jaluk wektu karo kawulamu pirang dina, pirang sasi. Sak kuwate, sak mlumpuke duitmu. Isin aku, Pak. Ah wis tak deki tendae. Ngendi? Dalan ngarep kae. Eh, eneng tenda cilik mau kae. Ah kae nggo mlumpuk masyarakat. Terus engko karo nggo nyampur semen. Heeh. Lek nyampur ya gotong royong. Gotong royong suwen nggon aku biyen tak sewake apa molen. Wiso. Ha iki membengkak meneh malahan. Nyewa molen. Hmm, ayo kuwi. Tukoke wae ah, cah cukup kok. Wae. Sing isine nanas apa gedhang. Ayo molen panganan karo molen semen. Goblok banget cah ora. Sing isine nanas kuwi nggo giling apa? Giling mripatmu kuwi piye? Gareng aja emosi. Mangkel aku suwe-suwe. Wis ngene wae, Pak. Bagong iki anake bapak. Eh iya. Bagong iki anake Semar. Mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar. Eh, aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Eh, iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku iki ngerti kowe iki sapa. Dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lemu ngucap kuwi ming lair tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong kuwi meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah, Pak. Eh, Bagong, eh Semir. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe, Gong, ora sembrono lho, Gong. Bapak iki wis ngendika, tur aku iki wis ngerti sapa jatine kowe, bapak iki wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Oh bapak aku tak takoni Pak Bagong enak kurang ajar kok ora tahu kualat ngopo. Bapak wis cerita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki mbiyen ngetutke Semar nomor 1 mbangane aku karo Petro. Mula bapak tahu kondo kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura. Mergo ucape kae dugeni mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho Gong, aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat dandani utawa mleksanake nggo mbangun desa wis cukup. Dundur wektune rasa ngucap sing aeng-aeng. Ngene, Pak. Reng, truk, mar. Aku arep omong karo kowe. Mm-hmm. Aku iki nek nganti gagal pembangunan desa pring apus isin. Monggo tumrap Bagong aku mbangane isin luwung mati, Pak. Ngendika sing apik. Kowe mundur nem. Duduk ketel dasmu lho. Tenan aku terima mati tenan, Pak. Yakin aku ora goro, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki, oh. Ora ujar ora kaul. Najan ndo ngerti dalane. Aku munggah nang kayangan, aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok mengguwe gegayuhan kok ora kelakon ki? Dewane sing ora adil, Mar. Gah ning kayangan gugat ning kayangan Wirataya. Iwang Pikulun Bathara Guru, Tru. Mbak Bagong ngandhan-kandhanane ngayel. Ning ora apa-apa. Mbok menapa bapak iso wangsulan wong Iwang Pikulun Bathara Guru kuwi adine bapak. Aiya ya muga-muga iso dirembuk. Kono wong kok malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok iki papat. Lah iki antarane karo sapa-sapa kok ora ndi. Gong wer tok petok. Iki Bathara Guru ya, nyok. Weh.
lho kok yaene lagi menyang. Murite lek ngenteni ra ya ciloko to. Wedhus, wedhus. Kuwi Bathara Guru, dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan. Walah Kulon Progo. Kulon Progo ngendi ajare Sri Kayangan? Kayangan Suralaya. Loh ya apa, Cak? Kok cacah piye? Jare Surabaya. Kuping iki nek bosok ora. Suralaya, Sang Hyang Manikmaya. Ya Jati Murti. Kuwi adine bapak. Woho. Selamat, Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya, Tere. Aku sing keweden ki aku e, Bagong kok ya kepenak wene lho. Aku ya gumun. Wong milahing. Lho malah janturan. Awik nu mastu mamat sidam. Bagong. Alus banget. Wangsulan, Wangsulan. Kula Sang Hyang Pukulun. Pukulun. Tulun ngejawantah ana ing wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Pak? Ulun ki aku. Antil modar we. Jare Semar ganti ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki le ngedongke Bagong suwe. Ini tak andani ini. Basa Dewa, heeh. Kuwi nek ngarani aku ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki ulun, kowe kita. Kita dengkulmu melocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong, dalem ulun kuwi aku. Telu saiki. Ki ulun, ulun, ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah kok. Dibul telu ya ora masalah. Pak, kowe iki wae sing ngendika, Pak, nek Bagong ora rampung-rampung, Kakang Semar. Apa, Guru? Kulingkeng sowan, Kakang. Iya, iya. Selamat ke kamu. Bosok mir. Aro dewa kok ora bosok. Iki adine Semar, Gong. Ayo aku mau nyeluk Om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk Om. Kowe iki guru adiku. Selamat ke kamu, Guru. Pangestunipun Kakang Semar. Niring sambi kolo. Kulo ngaturaken bekti, Kakang. Iya, tak tompo, tak tompo. Bekti kula pukulun. Dari Bathara Guru kok pukulun? Bathara pukulun apa Bathara Guru? Ya nolo garing ulun tompo. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng, reng, reng. Ngapa? Kowe laku grup kita. Ya, sakarepmu, sakarepmu. Kulo ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya, iya, Petruk ulun tompo. Pangestu ulun tampanono kebat kita tampani. Telu. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, garang ki curang kuwi. Mau melu grup ulun saiki grup kita. Sing positif. Bagong. Nen. Apa to sababe dene jeneng ulun prapta ana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen kladukan iki kurang geduga. Mekaten nggih. Kula ngaturaken bukti kula kunjuk ngerso paduka pukulun saking kita pukulun. Iya, ulun tampa. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten wigatos menapa ulun?
kita nyuwun periksa kelawan jeneng ulun jeneng Rika ulun. Kakang Semar piye aja sambat mumet lho dewa kok mumet ya ora ana nggih anggen kula prapta wonten ing mriki krungu kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah wondene titah ingkang prasapa menika kala wau mboten sanes kejawi namung Bagong putranipun Kiai Semar Kakang Budronaya. Monggo sejatosipun Bagong menika raksanes putra panjenengan Kakang. Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayuwangan, nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti tumunten kula sawanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama, ayang-ayanganipun Kyai Semar dipun puja wujud lare. Inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kalian Kakang Semar tinimbang ngolo garing menapa dene petruk mila sak mangke wongsal wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindhak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni ngapusi kok ngapusi piye aku ini ngedoni uwoh ora kobong atau nenek itu dadi geni do kaget kabeh angger tak idoni nyas tak idoni nyas maksudnya itu dadi geni ini sak ucape dadi oh ngono to iya mila sasampunipun Bagong menika kala wau prasapa utawi sumpah Kakang Semar mugi dados neng kawuningan kayangan geger kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong sami kepelajar nungsang puyang ninggal dhateng kayuwanganipun klebet Suralaya horeg urungkat bali marti kundha nalika semanten tumuli kula niti priksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndhawahaken prasapa ing mekaten Kakang kula nuwun sewu boten ateges kula wantun dhateng Kakang Budronaya namung Kakang kedahipun nglenggana dhateng kalpatanipun Bagong mila dinten sak mangke kula piyambak boten utusan dhateng sinten-sinten namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun pono kawan Bagong sak mangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger kayuwangan satemah rengat bali marti kundha manik Kakang Semar kagatri sang kapirangu renangkul kinempit kempit mula guru mbok ya aku wene ana pangapura ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara guru supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan aja nganti diwenehi pidana merga nggone wis keladuk wani nibake sumpah aja ya guru ene ana pangapura ngapa to Pak aku arep dijak nang ndi ya Pak aku arep digawa nang kayangan alhamdulillah cah kae radong kok ya kowe kok malah alhamdulillah ki apa welah arang-arang wong sing ngerti kayangan ki Pukulan, kula sagah dipun beto wonten kayangan. Kok tapuk sandal cangkemmu. Ngapa ya, Pak? Ngapa ya, Pak? Kok ngapa ya, Pak? Terucat. Ngapa ya, Pak? Kowe diboyong Bathara guru neng kayangan kuwi arep diwenehi pidana mergo kowe wis tau tatesuki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk probeya nggone bakal bangun ta. Aku ra isih elek-elek karo kowe to. Lho kowe dianu. Sumpahku tekan kayangan, Pak. Nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok aku wis ngandani karo kowe. Ucapmu kuwi padha karo ucape Semar, mulo nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing kawah candra di muka. Asik. Aku lho ngados dasare, Pak.
Wah, jan bocah iki Candra Dimuka iki apa le? Candra Dimuka iki apa? Candra Dimuka iki neraka. Waduh. Ngapa ya salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ameh sumpah kok. Misa sumpahe Bagong kok gawe geger kayangan. Bagong. Pripun? Mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan. Dino samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu. Kanggo ngapok aku aja nganti sira wani ngucap ingin sak kepenake dhewe. Weh, ya ya mah. Yen kita ora gelem, kita bakal ulun rudo paripeksa. Jalanan prapta ulun ana ing wismamu wis nganti sak kataing para Durandara, para Jawata. Ingin bakal rudo peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipanila dateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong. Mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasisanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kosek. Hah? Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura iwadene adreng. Nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku njaluk ngapura karo kowe, kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Hei. Ora. Hah? Ora. Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago, tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso kecekel tukang mancing dinggo umpan ora ra tekan gone kanggo ngawata ngomong wae cacing kepidak menungso ki ngolet butuh bales Pak aku ki menungso kedunungan perasaan aku ra ndek niat gawe geger kayangan niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan mulo nek nganti aku arep digone kayangan aku ora sudi Pak. Aku mau nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to. Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya mbudidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Mbah ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku iki jane wis ket biyen. Ning mergo mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetane ning atimu aku wis iso maca. Kowe wiwit aku jek mapan ning kayangan iki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa. Terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Ismaya karo Tejamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa, janjane kowe iki ragil, ora duwe hak tumraping kayangan. Ning mergo saka apa kagawemu nganti aku disingkirke saka kayangan? Ora mergo kowe ndhone rasa gedhe keburu sengit karo Semar to, ha? Ha? Bathara Guru ulun boyong ning kayangan. Cemplungke sapi teng. Luputan tumrap Semar Badrana ya kowe. Ha iya ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana, kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar mergo kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, mergo aku jek urip ana ing jana luka, mula kowe pendak-pendak gawe perkara. Kowe pendak-pendak bibiti perkara karo Semar sirmu lak ming kepengin jongko karo aku to. Kaya iki
koin bakal boyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong iki ayangan-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bunga hatimu, seneng pikirmu mergo kala mangsa kowe jongko patine Semar, bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetane ngatimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe goro-goro tok ucapake geger kayangan iki jane ora sepiro. Wa ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir, kowe ngandhake dewa kena goro-goro sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi-ndi to kowe? Pinter ya Semar Asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki sithik iso dibalekke dienggo menerjang. Mbok rasa omong kok aku susu mangkel lho omong. Kowe iki nek omong kowe waton ngawur tur waton menyep-nyep jeplak cangkeme ra. Ayo. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karo-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto wadyabala Durandara wadyabala dewa. Lah nek tegese dewane dhe ora ngapa-ngapa to. Upama sumuk rak mung ngucul klambi to. Kowe senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku mbok Bagong mbok Gareng mbok Petruk mbok Pandhawa mbok gedhek-gedhekke permasalahane mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrimu bimeso jongko ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kowe iso glindhingke mestakane Semar. Waton kowe iso glindhingke sirahe Semar kakangmu iki boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe. Kula besmi bali resmanipun Duragagung Kakang Semar. Matur nuwun, Pak. Sembanuwun, Pak, sembanuwun. Nek mboten nonton Bapak, dados napa kula? Matur nuwun nggih, Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. Malah niki ngono, Pak. Bebasan napa jenenge? Apa terus jenenge terus? Apa? Lho, apa jenenge? Peribahasae lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelip menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Tegese ngene, Pak. Bathara Guru nek iso kalah jaluki Prabaya nggo mbangun desa. Ngerti, Pak? Setuju to, Pak? Iki pikiranmu kok mung arep ngerampok wae. Lho, ayo dilahirke iki didadekke copet. Dadake copet dong. Wis kok gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku, tak jaluki probiane aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandhele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ora jenenge wis urik to kowe kaya ngono kuwi jenenge. Kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggo namu ora. Ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro dalem, Pak. Rene. Bathukmu ndi? Nggih. Mungsuhmu kok ora baen-baen para dewa. Ya, nggih. Dilat bun-bunamu kowe ora kena lara luputing pati
kowe ditamani gaman apa-apa ora tenomo. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani. Nggih, ngestaken dawuh. Bungunan kula, Pak. Wah, maknyes. Dian, kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Leleng iki kok aku arep ngajar dewa-dewa terus. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang apa? Melu. Woi, ibuku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis. Waton telus. Aku ora kepoyo. Gak umir. Ngene. Loro dikae yo aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat Padang ya, Truk. Ketetesan soalé ngono. Kula mboten lega ra sing manah kula. Menawi mboten belani iki Lurah Bagong. Bapak Marasepo kula nyuwun dipun dilat. Sewados kula digdaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin. Ah iki anakmu apa? Iki ki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku ngleleng. Ngombok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo ki Lurah Semar kula aturi dilat dateng kula. Bagong piye, Bagong? Waduh piye ya? Nem, nun, bathuk. Nggih. Lali kula. Nyen pangapunten Bapak Semar yen bathuk. Ngono bungkuk ora. Ngene wae, Mir. Ya saiki dijajal kabeh dayane. Bapak ana menang sapa? Aku wis rong sasi ora lho, Mir. Kowe kok ku mau wani ora? Kau kegedung kamu mbak. Menyani om kalau ini kalian bapak mau sampun kados anak dewi. Namun di panjang kalau buang sing boten boten. Niki ming demi keamanan supaya mungkin nonton dewa sing mlebu wonten ing Bali Wisma Panjenengan menika kula ingkang ngadepi. Kulos wusu. Bojomu iki anu apa gong biyen olahragawan pencak silat to. Heeh. Wah, kuwi potok biyen. Ngarat boto papate pro ngono. Padha aku. Aku ngarat kerupuk wolu. Kerupuk e. Aku wae kuat lho. Mung kerupuke kok dipamerke. Petro dalem, Pak. Nawa gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala. Dewa dirampungi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku muleng karo kowe ya. Dewa iki malati, nggih. Mula nek ngantem dewa iki aja nganti ngantem nggon rai, wis ora kena. Mergo kuwi wis dipestekke karo sing gawe urip nek dewa iki pancen duwe derajat lan pangkat nek di antem nggon sirah ora bakal kena. Waduh, terus nggih pundi? Ngantem di ngantem dewa kuwi dodo medun. Dodo medun. Pupu angsal entuk. Weteng angsal entuk waton dodo medun. Ya terus ya. Ha iya. Omongi. Nggak dianteng nggon weteng ra apa-apa, nggon pupu ra apa-apa, diplotot wae. Mulai mari telung dina ora leren-leren. Ngatusane matuk ngono lho. Bagong. Awe pusaka e. Ha iya.
kelemane nang kono kuwi. Nawa gareng karo Petruk kowe mangkat to dhisik. Nika ngestaken dawuh, nggih Pak, ngestaken dawuh.